wangi mae ngentasi gabah lanjut nyore nyang sawah emek degan diombe ning gubuk. Tapi sadurunge iki aku arep nyang kandang sik jiko ondo soalnya mangke mae iki ngene le dandanano lampu nggon kamar mandi kae mati. Oke siap mak, langsung iki arep tak dandani tak cek sik soalnya mangke wis tak cek lampune iki tak copot tak pindah ning peting liya oke urip lah berarti kabel iki arep tak cek sik nyanggon sambungane lah sambungane kan nek nggon ki mun pawon iki ya mungkin iki dango sambungane wis suwe apa padat apa piye iki tak indangi sik wis tak indangi ternyata sambungannya cek apik iki apaan ya iki lanjut tak cek nyanggon kamar mandi apa nggon petinge sing ora bener iki ternyata bener iki mangke nggon peting iki pedhot anu kabel iki langsung tak balekne iki tak balekne iki arep tak cek ya muga-muga ya gore iki sing rusakke tak jajal tak uripne dan ternyata bener bolo iki sing rusakke nggon sambungan peting mau wis jos iki jadi iki permasalahane wis ketemu wis rampung iki mang tugase komae iki lanjut ondone mang ya ora kanggo tapi ya ora apa-apa aku ya tak cek sik misale sambungane wis bar balekne ondo iki lanjut aku arep ngewangi mae ngentasi gabah iki mangke ceritane ke le nutupke cek panas mau ge entuk ngentasi ke arep ngenteni eyo puno sedem iki mangke wis sedem lanjut arep tintasi lah kok wis panen pari Mas Kentos iki ke udu pari panenane dhewe bolon aku nek usum Tegal ngene iki ora enek pari iki pari bawon buruh kuwi lho Pak iki kuwi dadi bayaran iki nganggo bawon gabah ngene iki lagi dipe iki mangke lagi dipe pisan ya mungkin biasanya nek ngepengin iki sok pindho sok emak enek tapi nek panas terus ya pindho wis garing kecuali nek rada sok usum mudan apa mendang mendung ngono kae sok iso ping 3 lah mengko disimpen kayak engko iso diselepne dadekne beras kuwi iso dienggo maem tapi biasanya mak ngene iki jek ditampeni sik gabah iki dadi engko ke merang iki gen misah dadi engko nek pas nyelepne ngono iki gen murni wis gabah iki sing gabah aos ngono ning tempate sampean apa enek ora nek misal mburuh ning ngarit pari sak ngerek ngono ke bayarane bawon gabah ngono kuwi apa enek ora apa iku dibayar nganggo duit apa piye tapi arep ngono aku ke ora kabeh wong burune gek bayarane bawon dadi yo kadang ke yo bayarane dibayar duit lho bolo ora kabeh bawon alhamdulillah iki wis rampung le ngentasi aku mangkarek mak iki yo iki karek sithik kuwi kita tinggal nglempiti klosone dadi nek aku nek ngepe ning lantaran iki kudune nunggoni pitike bolo nek ra ditunggoni puitike yo nyakari iki lho pitike iki wis ngrubung gabah ngono ki nek ra tunggoni wis diteleki kadang dicakari wis jan tobatne tenan iki alhamdulillah wis rampung iki mungkin iki sesuk ki jek dipe pisan meneh soalnya ki ya urung garing tenanan wis rampung le ngentasi iki lanjut aku ke iki mangke kok aro alip kok duwe rencana apa ayo nyure alip nyanggon sawang sor kono iki wong iki gelem nek gagas aku kok ngomah ki ayo njaluk tekan ngene Mbah Sukat sawah kono kae aku ke ngono mumpung ya iki mangke terang kayak iki lho bolo iki mah cuacane iki ya pas lho sore niki sik sengenge iki jek nyorot ngono ki apik kae iki aku wis ning perjalanan karo Dek Alip tekan kene iki aku mandeg sik golek geyek sing dienggo nyogok kambile mengko geyek ki apa Mas Kentos geyek ki sogok kuwi lho nek aku ngarani iki geyek bakale saka bring kuwi lah mengko rencana nggo nyogok kambile kuwi iki lanjutne perjalanane lagi tekan nggon sawah Mbah Sukat dan ternyata Mbah Sukat ke eneng kene soalnya aku mangke ya wis kencan sik asline karo Mbah Sukat wis ana nek ayo degan ke sore ning sawahmu kae Mbah Sukat wonge oke no tak enteni aku yo karo arep garap sawah jarene ngono lha kene bolo iki engko tak buncahke nek nggon gubuke Mbah Sukat kuwi kayak iki kambile Mbah Sukat ki yo cedak ngon sawahe sing dhisik tak pancingi ki lho ngesore iki nek iwake mbuh iki nek ora dadi aku ki ora mancing yo gur ngelengne nyore ning pinggir sawah karo arep emek degan ning ngene Mbah Sukat ki mau iki mangke degane tak swogokke jiglok telu soalnya yo pas iki mangke aku Mbah Sukat karo Dek Alip langsung wae tak gonyang gubuke Mbah Sukat weh cocok tenan iki gubuke Mbah Sukat ki nyeni pokoke nek pinggir sawah enek sorwet kambil pokoke jan cocok iki kayane nek dienggo ngonten apa masak apa ning kene ketoke gayeng nek bar mancing iki mangke wis tak bruncah kabeh dadi Mbah Sukat mas tak celuki degane wis siap Mbah oke langsung wonge medun iki dimimik bareng-bareng bolo iki degane iki degan kambil ijo cuman kayane ya udu ijo asli nek kambil ijo asli kayane iki sepetike rada ping-ping ngono tapi iki mangke ya banyune iki rasane legi wisan wis seger kae nek ngombe degan iki ya khasiate apik bolo jare nek ngombe degan ya sing genah marai tombo ngelak bareng kuwi asline tapi nyang awak ya marai apik bolo nek banyu degan ngene iki jan mantep Mbah Sukat iki malah wonge mangke nggawa sedotan jebule aku langsung wae gur tak lenggak ngono degane iki ya karo menikmati pemandangan pinggir sawah karo angin iki ya semilir kae jan cocok tenan bolo nek nyore yang gagasan ki iso wayem nek sampean biasane nek nyore penake ning ngendi bolo apa ning sawah apa ning dolan apa nganti
Wengi goreng indel goreng dinggo persiapan wedangan delok bal karo Sam Topik. Dadi bengi iki aku ke ceritane didolani Sam Topik. Dadi wong iki nek pas pengen dolan ngono ke ya dolan nyamahku, kek ya kadang ke nginep nggon barang. Ki mangke aku lagi mabar karo Sam Topik, kek ya sisan aku ki mangke begadang arep nunggoni bal-balan Piala Dunia. Kek aku ki mangke nyang pawon ke arep gawe semilan ngono lho dinggo engko nek pas delok bal. Kek opo ya ki aku ke ya bingung maune nek telo wingi aku ra emek telo. Alah kek iki wae lah goreng indel iki wae kayane enak dinggo wedangan mengko. Indel goreng ke iki bakal iki sego kuwi biasane nek sego sisa ngono ke nyang mak iki dipe, nek wis dipe kuwi dirumati. Lah engko biasane digoreng ngono ke enak dinggo wedangan. Ya mungkin nek jenenge nek nggone sampean beda bolo nek aku ngarani indel, ya nek sing ngarani gugik ngono kuwi. Nek indel goreng sing arep tak goreng iki ke sing sisa sego putih, nek biasane sego diwul kuwi ya enak digawe indel. Biasane malah enak, aku seneng ya rodok kaya nek legi-legine gurih kae jane nek sego diwul digawe indel. Langsung wae iki minyake mangke wis panas. Lah iki tak jegurne indile. Lah kaya ngene iki bolo wujude iki. Jujur ya bolo iki rumangsaku jan adu wedangan nek paling nikmat tenan nek desa ke. Intine pokoke nek ngene iki karo ngeteh apa ngopi ngono jan cocok tenan wis nak seruput. Yo jan nikmat apa neh hawane adem ngene iki. Iki mau gorengku ke sithik-sithik soalnya minyake iki ya ora akeh. Engko nek koke ndak ya seneni make soalnya nek sisa minyak ini iki biasane iki wis ora bening ndak lebar jelantahe. Lah iki mangke wis oleh pirang gorengan ngono tak adai nganggo tompo cilik iki. Ning daerah sampean enek ora bolo cemilan kaya ngene iki. Tapi go ning desa aku ngene iki nek indel goreng ngene iki dinggo wedangan. Indile mau gur tak goreng separo soalnya ngene iki mekar dadi akeh. Dadi cukup semene wae main nggo wedangan aku wong loro karo Sam Topik kita pindahkan adang ini iki. Iki tak tambahi uyah bolo dadi kan rada nek asin-asine ya jane ngene iki dikeki masaku ngono kae ya iso jane. Cuman aku seneng uyah ini iki rasane luwih alami indile iki krasa. Aduh wedange wis dadi iki karek ngeracik wedange iki Sam Topik tak gekne susu. Kayak aku kok gawe teh wae soalnya aku ke ora ngopi ya wis gawe teh ngene iki malah seger. Cuman aku ke nek ngeteh ki ora sering-sering bolo. Jarang nek ora pengen banget ngono ki ora tau gek ngeteh ngono ki. Soalnya nek kok kan ngeteh ngono ki ya lambungku rada krasa piye ngono asam lambungku lho maksude ki. Iki mau aku ora ngedhok wedang soalnya ke banyu tremos lengisi sore mangke ujik panas iki mangke lengisi mae. Oh iya ngomong-ngomong iki sing tak delok bale iki sing kuwi lho bolo sing Brasil musuh Jepang. Dadi video iki tak jikoke pas dek malam apa ya pokoknya pas malam pertandingan kuwi gak aku lagi sempet ngedit iki. Iki wis dadi wedangane langsung tak gonyang jogan. Sam Topik wis mlebu omah soalnya mangke ning jaba ki wadem tenan bolo pirang-pirang dino ki angine semilir kek pokoke wadem lho rada nyes ngono. Ki ayo wedangan bolo iki wis dadi karo indel goreng. Wah Sam Topik ya cocok ketok iki tak goreng nih indel goreng. Wong iki ya seneng indel goreng go cemilan ngene iki karo ngombe susu ya jarene mantep tenan iki. Ya nek wedangan kek pacetane nganggo indel goreng ini iki cepet wareg. Angger diombeni iki langsung jan mekar dangon ning jero weteng bolo iki. Lah iki ya karo guyon-guyonan karo Sam Topik iki baleke wis lekas ya karo maem indel goreng karo ndelok bal iki. Nek Sam Topik engko tak kon turu rumahku soalnya wis wengi turu kene wae ngono wong ya nurut iki karo turu kene jare iki. Ya wis ngene bolo iki, engko bengi aja lali enek bal-balan yo nan.